C-nya mana? C-nya mana? C, C. Sudah ketemu. Oh iya, C ketemu. Mana? Kesip. I, huruf I, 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 I. Mana I? I. Good job. I, sip. Yes, I. Nah, ketemu. Bacanya apa? Apa? Tanggung jawab lan kewajiban kanthi kuwasa manungsa duwe wewenang mutusake huruf A. A. Huruf A. Bacanya apa? Good job. Apa? Cicak. Kuwasa dadi becik rikala kapigunakake kanggo nyengkuyung kabecikan. Dene kuwasa dadi ala rikala kapigunakake kanggo ndumbani tumindak ala. Ing kene manungsa